Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini teman-teman, ini penjemuran burung perkutut iki sing warna-warna ya. Ono cemani, cemani, silver, cemani, silver udan mas ya. Jadi kabeh iki sing warna-warna dijemur sik mumpung ada panas lho kayak. Langsung berjemur kayak. Nah mumpung ada panas, ini jam piro iki? Jam kurang lebih pukul 13, jam 1 punjul 34, 13.34. Mumpung ada panas toh, jemur-jemur sebentar untuk yang warna, karena seneng ya dijemur iki. Buka kerodongnya kan langsung kena panas iki. Ya, ora dibuka kerodong ora langsung kena panas. Buka kerodong kan langsung kena panas. Diapake Ji gubuke Ji? Gubuke dirobohke opo piye kae? Oh, pindah. Sebelah lor e. Silver cemani. Wah, akeh. Kon marang tuamu ngingu ra Ji? Ra duwe. Ben kena jemur bareng to, panas ngene iki. Engke karo ndelok petani ya Mas Panji. Meh mindah gubuk kono kae gubuk. Nah, iki Mas koncoku ya teko meneh iki Mas Aji se. Cik gone anu buka ra ya? Bengkel Widi ya. Nempel keban. Biasanya buka. Wis dikangeni dene kae ning jero kae. Nih, cemani ini ya seneng dijemur cemani. Cemani silver ya, piye? Nek jero siji Cik, Nah ini loh. Cuacane mumpung cerah ya, langite biru, awane putih. Kae karo ndelok petani do mindah gubuk kae. Nang kono kae. Ya. Gubuke diangkat. Gubuk rumah gubuk iki rumah kecil lho. Diangkat. Gawa pring dawa loro terus dipikul lah. Sehat-sehat anak buah Panji, sehat-sehat ya. Pokoknya video pendek ini kisik ya toh dulur-dulur ya. Dibangun tidur wis awan iki absen YouTube sik. Di manuk-manuk anyar kabeh warna manuk anyar kabeh. Tadi mau tak sepil kayak iki. Ama iki silver ya, silver udan mas iki cemani. Ini silver juga itu silver juga cemani. Sepil-sepil perkutut warna sih engko gantian sing lokal gantian dijemur, sekarang sing perkutut ternakan sih atau warna cemani silver dan emas ya. Cukup sekian untuk teman-teman, saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.